Aku takoni mbahku. Bangun omah iki lho. Heeh. Lah takon kowe iki bangun omah ki wis ndang ngono. Iya Mbah, ya gak piye bangun. Lah ngono nganggo apa to Mbah? Ya syarat. Lah syarate apa Mbah? Syarate golek ndok. Ndok pitik. Lah ndok pitik tak tuku ning anu akeh Mbah. Wah ora gerwaten ndok. Ndoke cilik sak anu gendiran. Disithik ngono. Duwe ora? Kudu ndok cecak. Opo paling ora semene iki kok. Ini paling kowe duwe ora? Ora ketoke lho tenanan lho iki. Duwe. Gur syarat anu itu. Heeh. Kowe biasane ngerti syarat-syarate ngono kuwi. Wong bangun omah. Bangun omah syaratnya gampang. Heh? Ih, siji. Heeh. Kowe golek pasir. Heeh. Terus boto. Heeh. Terus watu. Heeh. Gendeng. Heeh. Wesine. Heeh. Kayu. Heeh. Sing penting syarat siji sing rada biayane gede iki. Apa? Ya tukange kuwi. Lha kuwi wis kudu syarat jenenge wong gawe omah iki yo ngono kuwi no. Mir. Arek ngadeg ora omahmu. Yo yo maksude yo ngadeg omah. Lah iya syarat ngono kuwi teko Pak Lurah nek ora teko Pak. Lek ora abrak padha wae nek kuwi tak kira iki tuas ngrungokke tenanan aku. Lah itu syarat ngono kuwi kok. Andi ndoke abrak syarate. Aku ncen wong bangun omah syarate kuwi. Oh. Iya. Srek. Eneng ora? Ndokmu piro? Hai takoni pitike doan. Lha ning ndoke cilik lho jarene. Sik, ketoke ngono. Tak jokoke. Wah, iki Ndok jago abang iki soalé. jago abang. Golek osak. Golek ning Eropa ya ora ono. Abrak. Iki jago abang ndoke. Oh iya, ya. Oh Wis. iya. Tuku ning Inggris nek eneng. Iki kaya tomat to. Ning kudu. Tomat ndok kuwi, jago kuwi lho. Iki. Oh. Tembung karo kuwi. Oh iya. Kuwi. Heeh. Kuwi angel goleke. Oke. Ya. Engko nek dadi omahe aja lali ngundang ya mangan-mangan Masalah sepele nek ngono ki paitan karo nganggo sego tiwul wae sambelke bawang